Pandita Ginarya Wangsih mapuriring kasujanan pindha pombang ajab sarining tawang susangin ngendi nggone sarta kalihing kangkung manuk mabur soe ngumpuli trek-treke salopret punya sauran saweka buta lepawadya triya mangung
satunggal carup malerepso pindho angkara murka angruku kucar antoyo
Apa lagune apa? Anjay. Kepiye? Rada banter ya. Apa request. Apa? Gala-gala. Request apa request? Ayo iki jare iki sapa iki? Oke, boleh. Apa bunga desa? Lewung. Ayo ya, lewung ya. Lagune sing apik, Cah. Lagune sing apik. Cah nom lagune. Yo sing modern. Ah, sing modern ki apa sing modern? Walang kekek. Lagune apa lagune? Glek diles ya. Yo. Mas Rendrek. Lagune sing apik. Ting tang teng teng. Aja soreng. Yo, Pak Kus, digetak yo. Iki kaya ngopo? Selap bengi. Nabok. Yo.
Sing santun, sing santun, sing santun, sing santun, sing santun. Toto sik. Bagus, bagus. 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 Ora iso. Le joget aja tenanan. Tunggu saweran. Wajib wae lanang wadon ilmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu aja leren yen durung Budak akalmu. aja leren yen durung rusak bodohmu wajib wae lan wadon nurut ilmu wajib wae lan wadon nurut ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu. Yo. Mapan. Yo, oke. Dung tak dung des. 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 Dung. Oh, ho. Yo. Ledes ki nggo alat musik, ora nggo dalan tape. Lah iki pekate dadi koyo kendang. Dasar kowe ora. Tak dung des ngene. Dung. Wes, ora bakat. Aku iso ngendang niki. Adol tapi. Ayo terus ke sik. Piye terus piye? Saiki sing kepiye? Katoke durahe sik katoke. Mas Tik ready? Oke, Pati Gus. Jaluk apa to jane iki wong iki? Apa? Bunga desa. Urung mateng jambune urung apa. Kelingan manis eseme terus kelingan pada koyote tresno lan kasih sayange yen aton telu duwe hop Iki lho kabele nang kene. kowe iki sapa? Sesuk ke kon tuku wireless.
Pripun Kanjeng? Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kok Diponegoro. Nganu Radi rono, radi nengah. kabele mboten nyandak. Iki ke sound system larang ya, Cuk. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Gegandengan mboten enten wirelessipun. Hei, kowe ki ngopo? Jare kon maju. Ya. Ora cate tiarap mah kok tentara. Kae kancamu kae. Oh, wis kene. Kosik le putu. Oke, kan nek ono sing ayu sithik kok kaya ngono to, Gus. Jagong, Nggih, tak jagong mriki mawon. jagong. Sing apik. Nop, kowe ki pinggir rasik, Nop. Rasik, kowe ki wah kalah nang merah. Pikir. Kowe. Sahur. Ya. Aku ya gelem lho kuwi. Aku ya gelem lho. Kosek. Iki nek Wah, lanang pokoke. kok dira iki Mbak Novi wis nes-nes yo iki. Kos aja. Aja. Ajane penangsange amelu ning wedi mergo di-livestream. Heeh. Pasing nonton Pak Sudi. Iya. Aja. Pripun Kanjeng? Pawan buka Dik. Nggih. Tuprak sithik ketemu. Nggih, kok tuprak. Iya. Ngono ya. Es. Bakulan es bengi. Oh, bengi. Pawan buka Dik. Nggih. Oke, anggonmu. Blok. Oh. Kepiye anggonmu? Kula mboten pripun. Ya. Aku tak rampung sik le ngomong. Oh, rampung. Barmu. Pawan buka Dik. Nggih. Kepiye anggonmu? Padha ngopeni turangga kang Lihat ana aku ing niki kok jejet-jejet. Kuwi ki action lho, Kos. Action koyo Mbah Suko angger jejet terus. Bocet kados mekaji. Wis, Nggih. yo. Padamelan iki sampun Separo. rampung ning niki nembe Pun kelong. pun kelong niki. Kelong sekedhik. Nggih butuh seneng-seneng to. Wontene acara merti dusun mosok mboten seneng-seneng. Yo. Iki nanggon acara Merti Merti dusun. dusun. Merti dusun ngendi? Banaran. Nah, ngerti aku. Aku cetok nek takon abah ki tetep cetok. Ning salah nek merti dusun. Apa? Wow, wali matul hitan. Iso. Ha mau anang kono kae aku pas arep madang kok ana tulisan wali matul hitan. Lambene. Lambemu. Apa? Iki rong kon madang kok kowe amadan. Oh iya le panitiane telat. Wis. Bali. Cuk, Yo. kon Bali. Burung. Tak kira nek kon Bali rak terus bayi amplop. Ora damplop. Hei. Nggih. Nggih. Kepiye anggonmu padha ngrumat turangga ing Jepang Manolan? Nggih pun mateng Kanjeng. Jarane. Sing metengi sapa? Nek sing metengi jaran ke sapa? Jarane ki ping siji tok. Loro. Sapa sing siji? Niku Ngawur ya aku ben pisan tok. Kowe metengi jaran. Kula ben pisan. Ayo. Masa ndadeni kowe pisan. mateng ijaran kowe mesti. Niku maksudnya niku. Yo. Yen wis mengkono prajurit menutuke gladan peperangan. Wis sempira dhisik. Tak panggile Gusri. Yo. Minggir. Sampai suarane sampai. Woi, para prajurit. Nene. Lho, contone. Kok sik Rene. Kowe cempe rono sik, cempe. Tak contoni. Yo. Iki asline sebenarnya asline penangsang iki. Kuwi kan gawe.
Yo sing apik, soalnya nek nganu kuwi nganu prajurit sing apik. Aja sak-sake. Ya nyeluk prajurit aja sak-sake. Kowe meneng sik. Wah aku arep mengo kok diselani. Ora sopan kowe. Aku sesuk nek diundang ra mangkat tuh. Kabeh eh? Tenan ra mangkat, ora butuh kowe. Nek ra mangkat ra ngliwet. Apa ganggane takon jope kapan meneh, Bro, ngono. Heeh, ning kadang iki ya beli to aja-aja. Wong kene iki butuh-butuh tenan. Tambah tangungane pirang-pirang. Ora tuh. Aku kan nyeluk prajurit. Kus. Tikus. Kus. Weh, Kus. Kus. Rene sik. Tak omongi. Nggih. Iki ana dit 20.000. Nek tak dum kok ora lotre. Nek Sing 5 apik. pas, nek 5 lak pas. Nek sing apik, dituku ciu. Hei. Iki batas cilik-cilik. Yo sing apik pituture. Mergo iki slawe. To. Nek arep dhewe ibadah, kan yo dhewe misale Kae, sik. Hari anak-anak kecil-kecil kan ra cukup. Ora cukup. Yo gari perasaane panitia. Heeh. Tambahi. Mosok gosel. Selawe, lek cong yang ra oleh. Wis matur nuwun duduk. Matur nuwun Mas, diparang iki sing ngene mau. Kayak nang isor gedang kayak kok. Ayo. Kayak nang gedruwo nang isor gedang. Nah, Matur suwun tambah rezekine, Mas. Jan laris nang kene laris tenan jan Matur masalah. suwun panjang umur, Mas. Pak Penasang mugane niku nek Sadawira main ajak niki saweran mengalir. Beres niku misale Darang Pak Penasang. kowe ngerti Pak, nek sesuk kok ngene iku kok amplope ra tak kei kowe. Nyanyi sik. Apa? Mau panjalukane sing nyawer apa mau? Galak-galake. eh? Karo rono. Sekop. Alah kering. Hop. Wes iki drum tok ra ono nyanyi nek. Ya kae Kose. gitane. Kunci getak sik. Teng. Ayo, Bagus. Ngono. Kaya regi. Ya. Regi. Digetak. Digetak. Yo. Digetak. Cangkeme. Ditutuk drame kuwe. Yo. Ditutuk drame. Yo. Bergoyang berlari bersama Sadawira Sakti ayo. Lirik suara kodok ngorok. Lirik suara kodok ngorok. Mangan kodok mbok. Mbok. Cilik garing beline kucing. Gede to wow. Beline landak. Aja nggawa sing kuwi. Aja nggawa sing kuwi. Hah? Disensor. Ono cah cilik-cilik. Disensor. Siape? Apa? Taline dawa. Sing kepiye? Sing apik lagune ki. Sing rada ngrepke. Yo, ngerep-ngerep lho. Sik, tak eling-eling sik. Kok lali piye? Yo, ngerep saiki. Yo meneh. Sing ngerep apa? Yo, bangun tidur, ku terus mandi, tidak lupa aku menggosok gigi, tidak lupa wow.
Baline landak. Wes. Aja ning kuwi Wis meneh. wis. Aja diteruske sing kuwi. Ayo, ayo, ojo ngasingan, Iki ayo. Sing apik iki jenengane Berti Dusun ke didelok wong sak desa, cilik gedhe melu nonton sing apik. Apik. Bos, Ora kok ngono kuwi. Baleni. Baline landak. aja sing kuwi. Rasantun. Saiki ndongake sik, Gus. Hei. Hei. Mau aneh katokan iki dikencengi. Kok iso mblok? Iki kata apa? Kata mbok sapa? Iki brondut lho. Kata brondut kok dindo. Weh, Ci, jane iki nek lah tanggapanke ana kasih ora to? Ono to. Ya kolore iki dandani. Asu kok. Weh, aja rasis. Le, aja rasis, le. Kalem. Kalem. Slow. Ngunek-ngunek iki. Kuwi iki ketuane. Ketuane. Ora apa-apa. Ah, ngopo? Amplop wis gembal to? Urung. Lagi di ngapunten, Nggih. Pegah. Kok amplope ora tak kek kowe. Wis, Pak Kus. wis didongake sik bar iki perang meneh. Nggih. Perang. Kajeng kula tak dongake masyarakat mriki riyin. Yo, bener. Mugi-mugi sak bibaripun Merti Dusun, masyarakat Banaran Sumrambah kiwa tengenipun kosik. Ayo gurung, Amin keri. Amin lagi adus saiki. Mugi-mugi bar acara niki masyarakat Banaran lan ugi kiwa tengenipun saged dipun paringi gemari palo jinawi. Ayam tentrem. Selamat dunia, selamat akhirat. Sing duwe bojo, sing rung duwe bojo piye sing rung duwe bojo? Amin. Pak Tikus. Weh. Pak Tikus, Amin. iki kan sak Banaran iki kan akeh. Keleke Mas, keleke. Yo, iki didongake sing rung duwe bojo, Nggih sing dereng duwe bojo enggal-enggal duwe bojo. sing wis duwe bojo. Pegatan. Waduh. Kok pegatan? Maksudnya sing duwe bojo terus diparingi putra-putri ingkang saleh salehah migunani amin. tumrap bangsa tuwin negara. Yo. Nggih. Sing lanang-lanang, Wel dadi bocah sing salehah. sing Eh. wedok-wedok. Kuat saleh. Oh iya, sing wedok-wedok. Dadi bocah sing salehah. Sing bapak-bapak. Sing bapak-bapak sing sabar anggone ngrumat bojone. Sing ibu-ibu. Sing ibu-ibu tak dongake meteng meneh. Wah, apa som? Masa nek masalah ora meteng aku siap meteng iki. Monggo, Kanjeng. Mohon dilanjutaken. Kula tak nganggo kathok riyin. Ridu mawur mangawur wurahan tengaraning ajure kong makuro kongso tata katyo putolo war mandriting turangga esti rakatake Tuaca lelayo sapet
Pasti. Tulung sawangen Iki kok meng wong loro, iki kok meng wong loro. ah kajeng sing setunggal kesurupan sing siji loro sing dadi loro sing siji blok drang katoke mau ora udutmu sing Sing siji biru. Ora iki nang YouTube, ora oleh udut, ora oleh YouTube. Ora oleh udut nang YouTube. Nah, wis. Gosik kayak ono sandalan dulu saron. Rono. mie njaluk Oke, nang golek apa? Oh iya. sek Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Habib. Ono apa kowe kok tulung-tulung? Iki aku. Aku sing penasaran. itu sing ngomong Iki. Jagong. Nang ngarepe bendarane kok gojekan kok. Cul. Excel, ora kowe. Dapuran kuwi ngopo? Iya, kudu aku to Excel iki lho. kowe iki ngapa wedok dhewe nang kene Rene, nek iki cocok ini salaman. Saya terima nikah dan kawinnya. kowe rabi karo Excel menaka Excel kok ngepek Ya, Iki eling sing ning omah iki live streaming weruh bojomu. wah tenang wae bojoku wis turu kok. Ana sih ya tukang tambah to. Apa ana sing gelem tukar tambang karo bojomu ki? Bojo kula niku boys kok. boy siapa Wis piye? Boys ki ombo tur gedhi. bos kok ombo tergede isih Iki apa isih? Is ki basa ombo ki ombo. Is ki to basa Inggris. apa Is the best ki ombo. Tegese bojomu Ombo tur gedhi. wis. Dadi nek mlebu kolongane ora nyenggolke wetenge. apa kowe Kepiye kuwi maksude kepiye? Lawange lho, lawange. Lawange tak kira nek sing kepiye. Ana apa paman tulung-tulung? Ora luwes. Kowe ki biasa penangsang ke ora luwes nek tulung-tulung. kok aku tak jajak sik Oh dhewe iya. Ya. Ora kok ijolan sik asli sing dikekrek kupinge sik iki apa sik iki? Sing dikekrek sapa? Kowe dikekrek kupinge, aku dikekrek cangkeme. mau rembugane nang jero Ora. mau ora ana rembugan sapa sing tulung-tulung Wah, kowe rembugane nang jero kekrek-kekrekan kok. Wis ora. jak aku sik jajal Ya. ya Baleni jajal saka kono. Saka kono. Ya. Oh, Ya le tulung-tulung saka kono. ya ki Ya sak tekane mike. dumeh kowe bayar aku Dik akon sawiyah-wiyah Aku bayar kok. Ya. Sahur. Kosek. Aku nek kowe sing ngono ora apa. Iki ki ngopo? Iki ngopo? Kula kan terkesima. katok musuhe aja cincing-cincing Kok katok kok dumeh kene bon-bonan duwe katok basa. Bisa tak ganti kamare. wah kula rak Nangis, nangis kok jur kaya nangis ning nikmat. Ya tiga imik malah gugup. Lirung tahun. Bingung ngopo? ketoke kula penak teh mriki timbang teh mriku Ngamati kene Wis. pasang kono peteng kok ya. Wis. Mohon. Ya, yang minum. kono ya bakulan ya aku nyaut
Aku bantu lho. Iya. UMKM. Oh iya. Ayo kuwi universitas kecil metengang. Hei, usahane uang iki. Wis, ngeten Kanjeng. kepiye? Wau kula ora rumput. Ora luwes. Pindah kene. Ah, iki luwes. Ah, saka kono sik. Mikir tinggal. Saka kono lemu aku. Yo. Kapan rani saudara senior ini. Amin. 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 Sik, nek aku arep nambahi bayaran ra iso. Golek sawiran. Kono, ra dirono sik, ra dirono. Lah kowe sawiran wis tak wehke kono jajalo ngono. Berarti paling wak dhewe engko oleh bayari wak dhewe ki ceh mampir KSP. KSP. Ora golek saweran kok. Wes iki nek mampir KSP iki begitu. Tuh. Yo. Langsung benang merah. Tolong, ada serigala. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Kok malah tadi Upin-ipin. Oh sik, iki kayak syuting tikus ora upin-ipin. Gimana bros lo? Ha? oh kon tulung malah tadi jarowit. Lah apa kuwi? Lumayan. Iki masih sekaku mo. Oleh doran lumayan. Gopek kuwi. Oleh gopek lumayan. Lumayan. Saka kiwa. Bar iki ngenteni sing saka tengen. Pak Tikus. Weh. Mas, lancar rezekine. Amin. Oke ceweke. Amin. Wah, lumayan kuwi, lumayan. Sing dhuwur kuwi kebagian apa ora? Cok, lumayan. Sing dhuwur kebagian apa ora kuwi? Weh. Tenang Dinda, ini untuk biaya kita nikah nanti. Iki wis bengi. Ayo wis bengi. Wis. Wes apa wis arep ngenteni sing saka tengen? Sing saka tengen koyone Sing ora saka gowo. tengen sampun telas gamel ngundang tamu le auman iki. Oke. Yo. Awan Pak Adik. Iki ana opo? Kayak duit kok Bonak. 500. Iki tulung-tulung. Oh, Tulung. Kula wae ora ngrumput. Kowe ngerumput. Ha-oh. Terus Kepiye? apakah malah Gogok sampe. Kiai Sago Otong kudu utik. Wis. Terus Ana opo? wonten pawongan kalih. Ana pawongan loro. Ana pawongan loro. Sopo kuwi, Gus? Sopo kuwi? Pawongan loro kuwi sopo? Ora luwes menasangin wis iki. Contoni. Oh iya aku gak gamburi. Aku gak gamburi. Yo. Ono opo? Iki opo, Man? Opo? Kowe iki ngopo melu-melu? Aku sing nakoni, Cuk. Ojo lali. Yo. Iya, Cuk. Ora ngeten to, Cuk. Caramu. Adipati. Sik, iki duite disingkirke sik. Sahur sepuh, sahur. Yo, Wonten pawongan kalih. ana pawongan loro. Terus kula ditangeti. Ditakoni kepiye? Ora. Iki nek pas latihan wingi lak kowe ditakoni ana sing nakoni.
Nggih, angge nek kula ditakoni ya mesti lek ana sing nakoni. Wah, niki ora usah melu. Oh nggih, ora sida. Hae. Tris. Yo. Tris. Ayo. Yo. Terus kula ditangleti. Kowe ditangloti ku piye? Apa kowe abdine Arya Penangsa? Kondur mbok jawab piye? Angge. Terus piye? Terus ngetan Terus ngeten. replek kok kula. Oh, ana Penangsa kok suarane kemeng. Cok bajure ku piye? Terus kula rak diambil gegaman kawula. Gamanmu disileh. Nggih, padahal nek gaman kula disileh mesake bojo kula Kanjeng. Oh. Ora. Iki wis metu. Apa? Bener to? Oh iki bringo sing gigal. Tengah. Kok nek pinggir koyo ora koyo arep tugel ke to, Gus? Wis. Cok bajure ku piye? Terus gaman kula kan diambil. Terus kuping kula aduh. Kupingmu aduh ngopo? Siki lele. Sorry. Maaf, Gus. Wis. Cok bajure ku piye? Kuping kula. Kupingmu ngopo? Oh, ada dua. Wis. Yo, benang merah, ana apa? Terus niki kula di. Di apa? Apa to, Gus? Apa to? Ora ono apa-apane kok. Apa to? Ha iya. Ono ndi to? Ono apane? Apa to? Ayo nang ndi? Astagfirullahaladzim. Wis iki kalunge prajurit ya, iki kalunge prajurit. Terus kuping kula. Di. Ketulane jaluk sawiran barok. Wis jam 11. Amalah wis golek bayaran kok ya. Bar iki isih ana warok burine. Yo. Gitu, Gus. Kok sik biasane? Biasane nang kene. Ya. Ngono sik. Dijiko biayane piye, Gus? Mayung. Yung. Wis, saiki mundur. Nggih. Weh. Oh, sik. Laku. Biasiku. Ono. Ayo kono. Ayo ndang. Nyiprat sisan. Ora seniore aus tak idak-idak tenan. Kabeh wae para prajurit. Ono nawala suka. Nggih. Oh saiki ono mikir. Yo. Wis. Wis. Mlebu. Marai tobok ketuane. Para prajurit ing Jepang ngono lan. Iki ana nawala pada dirungokno. Lara ping ponang gentaka. Atur marang kang mesti pati kang warga. Rio penang sang wong bagus.
Nuyutan sakum awa nipun dasar satria jentara turasing nalendra yati Hati Wijaya ngalembono marang aku. Ora mung kaliyan irop nang sang biai bagus. Ananging isana bacute padha dirungokno. Mung sethithik cacatira. Nalikane binangga ing kota Spende. Wonci sarasehan Purnendo tono patra pinjai aku Seneng dursono lan angkoro Trapsat anae wong tandi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.